Monggo Pak Sarjono. Semar mulia lagi. Wasik so. Saja sih. Dewi Winop Putrarjo Susia. Ayo dikep yuk. Rino wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan bantal kulit tak sayang-sayang rasane kaya wong ketenan Jemput gak males dudu mongko biyen cedak rawani kono Mulunga silang mulunga ninggal mulih rakondo Apa? Julit apa ya? Sependino aku ngeluh tekan omah atiku bingung Bapak joget lagi sini Pak ya monggo. ora wani nembro Kene rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atusku. Pak Kumis, monggo. Senengku ora bakal anggur. Wasik. Tak enteni yen masih. Enak perawan lho jare Pak, enak perawan lho. Rondo Kalimantan Pak Sarjono. Perawan ya. Beno perawan lho Pak No. Kowe yo pengen rambut dhewe laku ngoten lho. Laku lho Pak. Asik. Laku lho ya Pak. Yo. Aduh, umi apa aduh
kita semuanya. Pak Sarjono, sembah nuwun berkah-berkah. Macarin kamu tak jauh beda dengan main lotro. Biar pademu senang, budimu senang, jengah-jengih kayak Mori sawah. Pak Mbok aku njaluk dirabeke. Luar biasa. Luar binasa loh, Mas. Anda luar binasa. Oke. Sebentar lagi. Jalan-jalan ke depan. Cakep. Pantun apa duit iki? Karo sabar Ayo kakak. karo sapa tole? Ya Dedek. Sing penting ana turun nane. Mas Anggoro. Hati-hati nak keserimpet. Bola cokek. Nak keserimpet kan bahaya. Ora di aku gocekan. Lah tangannya buyutan nak ya. Semar Mulya. Simbok buatan kulowe ana kanan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dek ya. Oh, Mas langsung penak Mas. Aduh simbok penting kawin. Ayo Mbak aku iki wis mandam wedoa. Aduh simbok ra bisa turu. Neng ngopo to? Awan wangi pengen ketemu. Ora gampang wong Yo. bebojoan. Asik yo. Kudu bisa golek sandang pangan. Ngerti bangetmu apa bojomu mbok makani waktu. Iya, mengkono aku tak sambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Ayo Dek. Iyot golek gengane bae. Moga bae bisa kelaksana.
Oke, siap-siap. Mbaknya bakul bakso, penjaga bakso juga. Aduh simpok penting kawin. Aku iki wis sampean sama wedokan asik. Aduh simpok ra bisa turu. Ngopo Kang Mas? Awan wangi pengen ketemu. Ora gampang aku bojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mengerti mataku, apa bojomu kok makani watu. Yo. Dadut, oke. Oke. Ya, mengkono aku tak nyambut gawe. Golek duit re kanggo nikahan. Yo. Iya balik dengan tiba uga baik bisa matur suwun. Oke, Thank you, Mas. Nggih, Pak Tugimin sampun nggih. Nggak pamit, nggak. Ayo kumpul sih. Ayo pasukan batik yuk. Pasukan batik mangga. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotane. Haine lah kok ilang saslirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngapusi karo aku iki. Najan regane 6.000 wujud katresnanku. Jare kowe Melu aku lakom layu. Kurang larang pungkasane kowe ilang. Tan ben dinggon goleki tapi kotang. Ayo Mbak Ayo. Hey, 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 hey. Iki mas taline Asik. Ayo yang baju batik. Mas Jeman, oke. Ayo dah. Yo, yo, yo. Tali kotang iki tak simpen tekaning pati. Tali kotang janji tresna bukan suci. Amin, terima kasih. Bapak Jen. Ayo Mbak, joget Mbak. Joget, Mbak, Ayo joget, joget Mbak. terus. Jadiane tak tukoke wujud tali sakotane. Saikine lah kok ilang saslirane. Lunga menyang
mbok pamit ra ngabari yen nyon golek lali iki Senajan negane nemewu kuwi wujud katresnanku panjenengan lakon mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggon goleki kali kotang Semangat Amin. ayo mbak Ayo, terus ayo yo Mas taline kali kotang iki tak simpen tekaning pati kali kotang janji tresna ku kang suci kotang janji kali ku kang suci matur nuwun matur suwun ugi Bapak. Di sini juga nggak apa-apa Mbak Yul. Di Ya, sini oke. nggak apa-apa. Yuk, Ya, biar Mas. kita menyatu dengan audiens. Kebalik ya Mas. Yes. Aturan kita di sini aja aturan. Oh ya, sambil Nah, makan. ini nenek kono. Ya. Nalangsa teman uripku urip bisa
Motonya luar biasa penyanyi. Adik, Iya, ini Kakak. perahu layar juga permintaan ibu-ibu dapur yang sudah menggorengkan tempe kita. Yes, oke. Habis perahu layar nanti dikirim bakwan, tenang saja, Oh, sama iya. tahu isi. Oh, gitu ya, Bacem Adik. ada. Yuk, artis yang kesembar mulia. Asik. Dede Rizka Moriska Gandasnya Indonesia. Oke. Japesnya Indonesia, Yes. Dede Pupu Cahyani. Oke. Ada londurnya Indonesia. Yoho. Semar Mulya. Ada Dede Tuti Gemoyo, Semar Mulya. Ah, ye, ye. Tambah 5 ya, Bu. Ayo semuanya yuk. Jebule sore, wiping kelopo, katon awe-awe. Monggo, Pak. Aduh. Yo. Makasih ya Ibu ya. Enak banget loh Bu. Enak banget tempenya Ibu. Oke, luar biasa Ibu. Kalau nyanyi Osa? Coba. Paru-paru juga sih loh, Bob. Prayo Bali wa ini esok kumandang nyambut gawe.
Jebul wis sore wis kalopo katon awe-awe prayogane liwae sore tumandang nyambut gawe Tepuk tangan buat kita semuanya. Oke, hidup tempe. Hidup tempe. Baik, dengan berakhirnya lagu Apa Layar. Akhirnya sudah perjumpaan kita bersama Semar Mulyo untuk tempe mendoan. untuk session sore. Tak closing. Mantap. Nah, iki jim MC-nya tak closing sih ya.